puspita warnane kusumi pura yanur kuna yanur kuna nguku arandut darabinola becak pade mlakune alus prasaja sing nyoper sopan santun tata krama genjetane kathik mantep rang-rang sula tampakane ranyawara enak tirasa becak pade rina wengi datan gembo wirawere golek penumpang ngupaya apa ora ninggal platurane sing wis ana becak padi nyotorake wekot sewa epek becak kula tarake ning terminal wonten sisih putih Pak Ayu nika ketok wonten wetan terminal Pak becak kula numpak bola bali napa purun kula bayar namung niki jroning andek jroning gandeng winatut lawaning rama ngeten bali ngolon was kedanan mong trimo nonton alas suwe mas renati jamu pisahan godhong ngetelo wis suwe ora ketemu tamu pisan jek gawe galo Kadiri mas lak telung agung jajet desa milang kori nggonku mikir nganti bingung nelongso rasane ngati gawakno mas ra oleh yen ras mangko aku ya emoh ditakokno sing olah ngaleh yen ora sing joko aku ya emoh ha masih
Suwe masurana bathik bathik pisan jari elore wis suwe rana titilek tilek pisan gawe sere
Nasik. Aku silai kendang, Lek. Bosok. Up. Sabar, sabar. Sabar. Aku wis kudu pedhot tok. Wah, cobek. Aku Mas, aku Wah. Aku Wah. Terus, Bos. Ambulan. Ora ambulan. Kedange nduk balno Tara. Mah. Potong bayaran karo Kino kowe. Macem-macem. Lah ora apa-apa bayar aku sentek kok. Ora entek antir wis bon dhisik kok. Ayo. Kandhane yo. Pokok kene meh mbok gawe apa? Hah? Ora aku rai gedhek. Wong heeh. Aku dirai-rai lo gedhek kok. Kayaknya kurang ajar kok, Le. Iki apa? Lah. Iki riji. Akone riji kok. Ji padha awakem ji. Abote polok ji. Ya Allah Gusti. Kewani jimuk ya wani tanggung jawab. Tanggung jawab. Ngene. Iko barang golene. Potong karo anakku engko. Kok ana sirah iki mau? Mulane aja ndok kok sirah ning kene ah. Lah sing kesel ra aku kok. Lah. Bu kae mie ah, Bu. Wis, sabar. Ah, bukan wis kudu pedhot tok. Jaluk ngombe. Mie ah. Jaluk ngombe. Heeh. Tuh. Ci klisi. Wah, pinter kowe. Ya Allah Gusti. Maaf. Aja kok iso jemain aku kok. Ora iso garing ah. Ngombe. Enak untung bosok ngono. Kene urung ngombe kok. Kero ngombe. Iya. Anget ta? Lho ndi banyune? Alah dhek kanca siji bento. Tak mimisik. Ayam lele. Banter lah lho. Abapem gak enak, banter dhewe. Sora. Kosek kok. Nyapa iku? Ndok mie iki lho. Ndokok mie. Wis. Delok. Ndokok mie ki nek kono. Ya kowe. Lah, boh kira. Cek lho. Urip kok. Kene anak baik kok. Anak bayi apa iki nyolong telo? Bismillahirrahmanirrahim. Wih. Buayane gambar kok ketelot ngono to. Ngombe kok bismillah. Lho piye-piye lah wong Islam ku maca bismillah ha Mas. Islam. Islam ah. Mek gur KTP-ne tok. Heeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah diparingi sumuk. Heeh. Keringetku sak jagung kok. Iya. Wong dandan kok ora ana kipas 11. Ya Allah. Asline ana kipas, Mas.
Ayo didepi kok lek dek si. Nang direbut bojone bose. Heeh. Akame potres. Protes ngono? Protes ngono? Nyapa ki protes ambek aku. Lah tak- kok ngawur kowe? Kowe tak ajari. Anakmu mbok ajari. Aku dek Pak kowe tak rodak kok. Ora Hah? anak mbok ajari. Aku kowe depak kaya aku. Tak rodak. Aku dhewe anak kaya kowe tak pakano pesugihan kok. Iki Pak sampe foto. Aduh. Anak ame pakano pesugihan. Alhamdulillah Alhamdulillah. iso katimbalan kalih keluarga seni barongan Purwo Budaya. Mijir saking Prambatan Lor. Suruhan Lor. Suruhan Lor, sithik kok Mas. Alah bayar aku wis entek. Sesuk tanggapane. Ning adu kok. Heeh. Rugi selawe. Lho kowe kok rohan lho, Bro. Mulano, kowe nak bon aja ambek jembrok. Iki ning griyane Bapak Mulyono adalah Ibu Nur Azizah nggih Bu nggih. Donga Bapak Mulyono adalah Ibu Nur Azizah. Nur Azizah, Jreng. Nur Azizah. Terusane piye le? Aku ora apal kok. Sing nyanyi kuwe kok takon aku. Iku lho sing kaya ning luar negeri ngono iku lagune. Luar negeri. Ora gori. Luar negeri. Ora gori aku ndo ingin lho gori Sweden kok. Ngekel ae. Maksudnya jenenge luar negeri, Mas. Ora gori ya. Kok ngekel ae. Sik. Iki Pak donga. Mulyono mau budi nggih? Iku lho. Kanggo nyambut bendo, Pak. Lho ge apa? Mecel di asem lho. Ya awak wis botang ngene aja do pecel. Lho kok tegel men lho kowe lele. Hah? Kok glodong iki dudu glodong? Dina. Iki ngono dudu glondong. Iki plondo biliar. Atuh. Ora iki dudu plondo biliar. Apa? Top 5 watt. Siangkrek tak tok. Iki donga dinonga. Donga didonga. Nah, mugi-mugi Bapak Mulyono Bu Nur Azizah bubar duwe gawe nekake Purwo Budaya iki pinaringane ingkang rezeki ingkang kathah, Amin. halalan barokah. Amin. Syukur-syukur iso ziarah ning Mekah Madinah. Amin. Nak turah Nek turah iso gawe tuku lemah lan sawah. lan sawah. Syukur-syukur iso nekano Purwo Budaya neh. Panjake ya iki, Mas. Panjake iki Dagelane. aku tok. Walah. Lah aku ready. Wis ning cepu kono lho. Ning ndi? Cepu. Walah, Mas, mening-mening kono. Hah? Mening-mening 150 api-api. Ning dia. Cepu. Cepu kono ora kono lho. Cepu di. Cepuri. Aduh. Ora kesusul le nak mbok selip dak lah. Hah? Ora kesusul. Ono wong mati tek selip-selipan. Tak kira cepu kono. Ah iki aku wis ndongakno wong tuane kowe genti ndongakno Mbak Nur Laila Mbak Nur Laila. Hasanah. Iki acarane napa nggih, Pak? Walimatul Ursi nikahan Dinten kapan, Pak? Ahad. Nggih, mugi-mugi ajeng akad nikah, Mas. Heeh. Diparingi lancar ora ana Amin. halangan rupida punapa-punapa. Amin. Terus keluarga yang sakinah mawaddah warahmah cepet diparingi momongan putra maupun putri. Amin. Mugi-mugi nggih saged momong putra maupun putrine ngantos kakan-kakan lan nina-nina. Amin. Jokoke kancaku, Mbak. Sopo? Anake telu, ameh didol loro. Sopo? Kancaku cah kono iku lho. Cah Apa? kulon, anake dak telu, ah. Ki mengenyek kowe. Ora ngenyek. Anakku ndok ingin tak jak bukae ngono kok. Weh, Takon dodol Mas. Mas apa? Iku ning kono, kono iku lho, sanding pentol kono iku. Saling pentol? Iya. Sing kepiye iku? Paring-paring Mas. Iku Aduh. ngemis. Oh, cah jak ngemis. Hah? Piye le, Bos? Ono mantane kartu. Ngono ndak banter repolno, Bro. Hah? Wah, bacaan dina. Ndi kartu? Bacaan ah.
Ngenteni engko bakso. Kardun weleke ngono ya payu. Ini ngece, Mas. Ora ngece. Ngerti tak kaya nganu? Ngono iku mbak Rani elek. Alah. Lho bocah gambare kaya Arjuna ngono kuwi elek. Alah Arjuna menek aren ngono kok. Arjuna apa? Arjuna Undha Bata. Ngene. Aku ngene iki tak kandhani tah rene kok. Mepet. Aku agar mepet kowe iki bingung kok. Aku ku seneng wong wedok. Gayamu lek. Bocah rapate gadeg ngono kok iso seneng wong wedok. Kowe ngenyek aku kowe. Ora ngenyek mek gur ngepasno kenyataan. Aku ku seneng wong Kowe wedok. seneng wong wedok. Ning saing aku wong berpangkat-pangkat. Pangkate apa, Mas? Hah? Pangkate. Pangkate tukang gali kubur. Terus tukang nyitak boto. Tukang ngedos. Delok ya, Lah. ruang tengah iki lho. Lah apa? Tak bekel diasem. Lah umpama pangkat yo kaya polisi ngono lho Mas. Olaran dicetakno. Ya umumnya dicetakno ah. Aku iki sekala saing. Kowe kalah sae. Aku ape njaluk ning dukun kono lho. Merdukun aku Kowe ape. melu ruang pinter. Iya. Alah, Kowe dikenalan kowe. aja adoh Le. Lah dia Ngene iki elek-elek padha ae. apa? Dukun kependem. Hah? Dukun kependem. Alah, potongan kok dukun cabul ngono kok. Kowe ra percaya? Iya. Kowe ra percaya? Ora Kene iki wis mondok. pondok endi ya? Nah, kono lho adu. Rumah sakit Tebu Gosong. Kono iku rumah sakit umum kono iku. Ning Bekasem. lah ning Cempaka 2 cedak kamar mayat. Nah, iku asale kowe sik bar kowe tak leboni ngono kok. Ayo, Sodok sisan kowe kan bar entuk sertifikat teko Pak Purnomo. Aku seneng wong wedok. Kowe seneng wong wedok. Carane Kowe piye? kalah saing. Kalah saing kok. Kowe kepengin ngerti carane. Akeh aku carani. Sik. Wah, iki kudu ana syarate ya. Syaratnya Kowe apa? iki syarate ora? Ora duwe no. Sile-sik. Duh, aduh. Lho dukun ngene iki nantuk pasien kok kowe ke 10 kere no, Mas. Ora engko nek aku wis berhasil, Heeh. tak ijoli 2 kali lipat. Tenane. Iya no ah. Oh, sik tak golek-golekno. Iki dukun iso tenan ta ora iki? Tidak meyakinkan kok. Heeh. Oh, dukun padha njaluk. Kepepet. Ayo, Timbang aku mlebu kesuwen. ngono tek ngarani aku kere. Aduh. Timbang aku mlebu mbok enteni suwi. Iya ya akeh carane piye cepat Carane. dune. Kowe njaluk sing dawa apa sing cekak? Sing cekak ae ora usah dawa-dawa. Dungokno. Piye? Kul kudu kadal gesit. Piye? Ya Allah Gusti. Aku ndok kon piye? Tutno ae. Totno. Akeh kok. Lah arek kon ngetutno kok. Ya ngetutno. Ning ketoke bokongku ana sing ganjel lho. Bapak Saipul dolan kok. Aja mek Pak Saipul dolan. maksude omongane iki lho ditutno. Ditutno. Kul kudu kadal gesit. Kul metutuk kadal gesit. Kul kutu, Mas. Iya. Kul kutu. Heeh, padha iki Baru raside mulai aku. mutung. Mau ke juara. Kita kadani, dagelan agar mutungan kena sirup. Kenapa? Sirup, penyakit sirup iki lho. Pak nyuwun es batu, Pak. Lah ndok apa? Lah iku mau penyakit sirup. Iki lho sing penyakit sing ngene iki. Eh. Iku ngono, stroke. Padha kuwe. Wah iso penyakit sirup wae. Kul kudu kadal gesit, Kul kutu kadal gesit. laras garing mati gantung. Kawet biyen klaras agar mati gantung. Iya. Pak listrik ya ngececeng. Strum lambem sisan malah kowe. Kok mutungan dukun mutungan. Sidola iki Iya ya. Piye? Iya. Kul kutu kadal gesit. Kul kudu kadal gesit, Kul kutu kadal gesit. laras garing mati gantung. Klaras garing mati gantung. Semprong bolong buntu alu. Kawet biyen sanger semprong bolong. Alune nggo gebuk patakem.
Piye nah kliru nah. Iki ku jopo, Mbok. Coba. Olah-alik olah. Yo, ngono kok mutungan ah. Semprong bolong buntu alu. Semprong bolong butuh alu. Rondo ompong melu wong, Rondo ompong melu wong. rondo ayu melu aku. Sing ngenakno ku aku kok ora melu kowe. Iki dukun bento iki. Sing ngenakno ku aku. Aduh. Sing ngenakno kuwi Ensun. Iya, aku sik. Heeh. Wis bar lagi kowe. Ndok kayak si Sam. Wis rondo ayu melu kowe, ora kepenak. Rondo ayu melu aku. Nah. Sumet. Sumet. Heeh. Ngenteni bledek ae ya. Ora endi, Bos? Ngenteni bledek no. Isih njaluk rek. Iya. Aduh. Orang kaya. Kayak tekek. Kok kaya tekek gak enak ah. Kaya iku lho, wong sugih-sugih. Buaya. Ting ting. Terus piye, Mbah? Terus piye iki? Mbok sedot. Sedot ngene. Nah, sedot terus. Terus ah. Ngenteni 5 menit. Iki keselak tenan. Jangkrik kowe. Bareng kok bocah sing mbok seneng liwat. Heeh. Sebelum nek wajahe ping 3 Heeh. karo ngisor ping 3. Oke, baik. Meroi. Semut mubal. Jangkrik. Wis rono. Wis, Ayo wis, tak tinggal sik. tinggal lo. Wah, akhirnya ini ku. Bapak mbok dikeki ngean yo. Ah. Hah? Wah, ngene Pak lah, ya Allah. Matur suwun. Ting ting. Wanggernya ini ku wong wedok wayu metu. Baik lah. Duit tenan toh. Cewek. Walah lah. Lho iku kursine sapa lah? Ndonggoni kowe. Tak senengku to, kursi-kursiku dhewe. Cewek. He. Jawel masalah aku ki apa? Aja njaluk lho, Bu. Donyane mungkin pira jawel aku. Aku gak level sama kamu, Mas. Alah. Potongan kaya ngkis ngono kok. Halah ngono kowe cinta sama aku kan kamu? Dek, Sagak nyerah aku. Dek. Mah kowe ki mah. Dek. Duwite ora metu kok. Dak dek tok. Dek. Wah aku gila. Dek. Gila aku malah sampe kowe sesuwe. Nek wedhus dak memeti ngono ah. Dek. Dek. Tak keplak lah kowe lho. Dek. Keplak lho. Dek. Monggo sing ajeng padha saking korban iki itu gratis. Aku mau dikai jopo kok. Nyerah aku, Mas. Tak jopone sik. Halo, duitemku pira to? Wah, duitku. Mbah kowe sugih pol kok. Segi apa, Mas? Hah? Mbah Bri kok. Hah? Mbah Bri, Bri apa? BRI. Kemek utang ning ngono. Ora, iku mbahku kok. Kowe ngejak kencan aku cuma ada blokor anak duwite ra metu kok. Iki Ditani. aku sama kamu. Tak jopo kowe. Aku ame entuk pacar TNI, Mas. Alah. TNI angkatane apa? Hah? Angkatan tukang barongan, Mas. Kaya kino iku. Tak jopone sik. Hele. Kul metu kulku. Kowe iki apa to cerak-cerak aku wae? Aja banter-banter kok. Kul petuk bareng ki apa? Aku kliru sithik kok. Tak ijolen buntute, Mas, ben padha ngarep mburi. Butuh kadal biji. Aja ro guyu kok, Bu. Isin aku. Isin ngono ku ditutupi raine. Ngono ku. Lah, Peteng. nyapa? Butuh kadal biji. Laras mati gantung. Semprong. Jane iki dolah apa to? Kok bisik-bisik ae. Alah yo. Rondo ayu melu aku. Bolah apa?
iki lho apa, Mas? Ini kok, aduh, syutingnya lu ora ketok. Ketok, Mas. Hai. Bola apa? Urung mandi, Mas. Aku kan urung adus kok. Nek iku durung teh urung mandi, Mas. Entekno sik. Kok kon ngedano dabos kok, ah? Ora mandi, Mas. Bajal pisan kas. Laras mati gantung, semprong buntu alu, rondo ampong melu wong, rondo ayu melu aku. Jangkrik, lo iki wong tak dinamit. Aku malah wedi. Lho Apa, iki Mas? ora ngono lho, kayak mau dinamit koncone kardun. Kardun meneh. Koncone Danang. Danang. Sik. Aku mang ning mburi, Mas. Kudu pipis, tak pipis sik. Wis kok ora usah pipis sik, engko Iya, ae nek kene Mas. tak jawahi. Sudah cara aku tahu, aku ki benci ambek kowe kok. So cerak-cerak aku wae. Mah kowe kecut kamu nggak wangi. Ngene ku wis kaya al kok. Al apa? Kowe seneng kaya Almarhum. Budho lemapek ngono. Lah apa, Mas? Sing kaya ning TV-TV ku lho, kaya boy. Boyoken. Boyoken ngono. Tapi ta, Mas? Kayak bakang ketek iki Mas sing halus iku kuwi. Ya, tenan kowe ora bosan. Iya, Mas. Gledakno tenan kowe. Aki ya, Mas nya. Wong kowe jare ngene. Kan aku jadi Mas. Aku wis ngomong to, aku gak seneng karo kowe, Mas. Aku wis ana pilihanku dhewe. Melu aku. Duh, Mas, sirahku kok ngeluh ya, Mas. Mas. Hah? Mas. Halah, Mas. Halah. Kuncang. Aduh, aku tuh cinta padamu ya, Mas. Aku sayang padamu ya, Mas. Apa toh, Mas? Bapak Saipul takon dolan. Ora apa-apa. Aku mau medhot. Oke, Bapak Saipul takon dolan dhisik. Pito, Mas. Bapak Saipul takon dolan dhisik ngono kok. Aja toh. Ya wis nek wong urung tangi ya. Apane, Mas? Bapak Saipul lho. Mas, aku cinta padamu. Aja tinggalin aku ya. Jangan tinggalin aku ya, Mas. Alah. Gantengnya ya Allah, ya Allah. Ganteng kan, Bu? Oh, ganteng. Ayo, Mas. Mas, saya aku wis siap. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Hah? Aja sik lho kok memet. Ayo, aku cinta padamu, Mas. Ayo, Mas. Lah, ada kok sayang padaku. Mas. Ayo ta, Mas. Iki mandi tenan iki. Mas. Aduh, Sida Mbak Rabi apa ora, Mas? iki kecur kau ya iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Alek kowe sayang padaku. Sik irungem iki kurang mancung kok, Mas. Kowe mengenyek kardun nek kurang mancung. Wangi wis mancung iku, Mas. Ayo, Mas. Atuh wis siap iki, Mas. Hari aku pengen Mbak Rabi, Mas. Mas. Waku mondakku. Kandhani pose kok ngeyel. Mas angkat go, Mas. Suarane nganti. Wonge angkat, Mas. Mbak kali kono lho. Jek lho. Lo cek lo. Mbak Dukun. Ampun, Mbah. Sida ora, Mas. Rai wis digawe Mas. ganteng-ganteng malah diobok-obok ngene iki. Mas. Sida ora, Mas. Atuh gendonge, Mas. Ana tuh gendong. Ya Allah Gusti. Jangkrik dipun bento. Iki piye? Malah ngene ngeplok kaya uler ngene kok. Aku mau medon. Kok sik go tak peno kloso. Ma. Aduh, Ama, Mas. Mbak Dukun. Iki piye, Mbah? Wah, aku. Heeh, Mbah. Wis mbok pikir temenanan. Iya.
Bacok-bacokan ambek aku lek wis kowe nak Alah ngono. apa? Lho iki bojoku kok mbok senengi. Lho bojom. Aduh. Wah. Sobek iki nara dibales. Sik tak balekno korek. Aku go rokokku dhewe. Mama gem gede sisih ngono kok. Aduh, Kowe kurang ajar karo Mbah Dukun kowe. piye nah? Lho iki bojone Mbah Dukun apa kulkutuk lho. Ora ngono. Lho bojone wayu ngene raine. Bojone tek kaya blekutak ngene. Blekutak untumu. Wah. Bales sik. Melek-melek nduk nang. Aduh. Iki ana cah cilik. Nibani cah cilik bosok aku. Tak pletete sik. Duh, sobek. Mau cobaku tak kekno nyapo ini iki. Lah kepep. Atuh. Kulkutuk kadal gesitu. Laras garing mati gantung, semprong bolong buntu alu rondo ompong melu wong, rondo ayu melu aku. Kurang bater patahan ngono. Modiar kowe. Katir ora balik piye? Iki lho tak bukane Mas lah ya Allah. Aku sayang kowe kok Mas. Waduh. Iki malah kaya ngarepe LN. Mas. Aku sayang kowe Mas. Ayo Tak Mas. balekno sik. Ya Mas. Ayo Mas. Aku wis kaplang-kaplang lho Mas. Ayo kok Mas. Mas. Iki ketemu wewe teko ndi ngono lho. Ayo kok Mas. Eh, Ayo Mas. gosek. Kulkutuk ketemu. Semprong bolong buntu alu rondo wong melu wong. Ayo Mas. Aduh. Loh gak. Nyapa? Aku teh bodal badil. Bodal badhe luntum. Lah katokku ngerti. Lah mosok jero makan jero gak. Rumang samrarti ke. Iki kok aku dah meteng ah. Ya meteng metu brutu ngene lho engko. Kowe tanggung jawab kowe. Aduh. Ora duwe uyah tumpas ae. Rek kanggo buak. Aja iku urung lunas nek. Tuh. Kuwi bayar kurang ping 5 malah dibuak nek kono. Oh, Iku kicomania. Ih. Bruk nang ngisor barungan ya. ngene gak. Sik pengen nang ngene kepinu. Rumang sam kok kuraisis piye? Baliklah karep mah. Jangkrik tenan iki yo. Ada. Iki kok meteng. Hah? Wale. Rene. Iya saru tontonan kuwi tuntunan. Heeh. Kok saiki mau. Aduh. Iki ora ndas kok. Mustaka. Endi pentol cilok? Cilok. Iki top 5 watt. Lha iku ku mepo. Jangkrik. Rak ngono teh. Taktok terus kowe. Bayaran 50.000 taktok.
Wis. Nak bab seneng. Asline ku ora asah merdukun. Terus Iku ngaula teko atiem dhewe. ngono. Heeh. Oh, iki kanggo tuntunan. Iki mau contoh. Masyarakat Desa Mejobo kene iki Heeh. ora ana sing ngono. Ora ngono piye, Mas? Ora ana sing merdukun ah. Ngono. Ora kaya kuwe. Nyapa? Ambek aku kesenen kemis. Iki awak dhewe ya karo ngenteni bendarane. Nah, gripe gedang Mesti rojo. dang waton rata. Iki nek awak dhewe gegojekan. Ora ana bare. Ngasih sesuk wis meroi rebutan tok isine. Nah, iki jono wigati sing luwih Sing luwih penting soalnya ya jene atraksine Mas. Hah? Atraksine padha iki. Hah? Mau jarine. Mangan teratak. Nah, karo ngenteni bendarane. Golek ki, Wah. Nyapa? Bendarane Lagi dahar. Nah. Oh. Bendarane ame mbok cepakno kopi. Ya ngono. alah. Ya, Cok. Fotoan koyo ngkes ngene kok. Doro, monggo Doro. Nggih, monggo. Monggo, Doro. Monggo narak-narak Doro. Monggo Doro narak-narak. Iki Doro rek kok kono. Aku yo gelem kok. Kowe ngerti aku sapa? Seneni Doro. Dadi wong wadon iku njaga anggone dadi wanita. Ayo baleni. Yo tekan Dorone yo padha ae lah. Monggo Doro narak-narak mriki lho. Nggih, heeh. Monggo Doro pinarak mriki. Kowe kok iso bukaan nganti ngono ku lha apa iku? Iki yo padha ae tunggale. Iki ngono bendarane awake dhewe kok. Aku kok ora kajen blas ya. Lah iki. Kowe ora ngerti iki. Aku nggo keris loro. Tak delikno. Plak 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 plak. Pripun Doro? Saipul kepenake Saipul. Iki mau tak rungokno saka pamungkuran. Nggih. Gitu, ing Gedhong Sasana. Lah kok sajak ana jepa-jepu apa mau lali aku. Jepa-jepu tunggale wanpo. Jepa-jepu Doro. Apa? Kul kutuk. Iku perkara apa kok ana sekul kutuk barang iku? Ababone ra melu. Hah? Bapakne nembe gerah kok Doro. Lah, alah. Ten nika lho Cempaka 2 Iki kowe mobat mabit, obatem keri apa piye? kandhani kok. Duwe abdi telu kowe kok iso bingungno wong. Bos ya. Sedo cekeli aja iku ah. Mijet ya. Bapake Saipul aja dipijeti. Wis akehno satpam iki lho. Nggih Doro. Ngene iki mau upama kondo kawit esuk, aku linggih ning kene terus. Dadi ora usah bayar tukang pijet. Kandhani kok. Ma, Ya Allah, aku ngerti. aku wis Senin Kemis kok. Sesuk jam nimbal ning Demak kono. Ora takon. Dorone ya padha ae lah.
kaya laris-lariso. Andan yo. Ning bale sedina ping 10 kok. Kowe iki ora usah ngomong ngono. Aku kalau KTP ku dicekelno. Perkara ana tulisane Lah pripun Ndara? edan donya. Ampun ngoten lho Ndara. Lah timbang disuwur-suwurno. Wong rezeki iki alhamdulillah Alhamdulillah, disyukuri ya toh. Nggih Ndara. Ana kuwi yo upaya piye carane aja. Nggih. Rumangsaku iki bener kowe ngomong-ngomong. Syukur kowe. Abdiku kabeh telu Iya, Doro. jajahe, aku ya bungah sakjroning iki dina kasunyatan iki mung kanggo suka parisuka mangayu bagya adicara tasakuran walimatul arus putri saking panjenengan Bapak Mulyana hai kalian Ibu Nur Azizah hai. Nur Azizah ora gohai. Eh? Ora gohai. Lah aku mau lapo? Nur Azizah Oh tok. nggih. Minggang. Iki perkarane hai, gulune digecel. Kok sik go Ndarane ben ngomong. Anjen gathuk aku masuk angin. Mbak Nur malah Mbak Nur Laila Hasanah. Nggih. Muga-muga. Lho ki Mas ndongakno burung? Empun Ndara. Eh. Nang Siti kok. Lah sithik wong ra ono amplope. Lah nggih. Nah, aku ngono ya. Lah jenengan entuk amplop. Loh. Aku ki lho. Sorry lah ya nek aku. Lho aku ya ora ngono padha ae. Aku ki lho ya ono ya ini ora tau mikir amplope. Isine. Lho. Tunggale nak. Ora tunggale no Ndara. Eh? Ora tunggale. Ora. Amplope rena-rena ana lerek, ana kotak, ana miring kok. Isine rak tetep kotak. Niku amplop Bang Mekar. Wong mau bar Aja bayar. ngelingno ta. Aku udah mau bar bayar ngono kok. Suka parisuka kacandhik sawetara, Nggih, Ndara. awit ana wigati kang bakal tak wedharake ana papan pahargyan iki. Ya kasunyatan iki dina mangayu bagya adicara tasakuran walimatul arus Mbak Nur Laila Hasanah. Mugi ndadosaken samangke lembane asmara nata keluarga ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Aku nek ngene kaya Pak ngene. Ewa aku. Wis padha kene. Aduh. Ngapunten Pak Mulyana. Radu kaya piye. Iki pumpung ana wigati. Aja nek jabuti tah. Kandhani kok. Lho Ndara, jenengan mboten ana drijine. Sikile jenengan tek mboten nonton drijine. Lah aku ra mecak lemah iki mau. Demet dinamit. Kancane Saiton. Kalah padune kowe iki le ngapamerno sandal tuku preh ning TikTok rega 32.000. Aja buka kasuwati kok Ndara. Ngono ku ya tunggale kok. Preh ndek ngene tak poyoki dagelan lapak terus tuku. Bayaran 50 tuku 32. Wes iki rampung-rampung. Nggih. Iki ana wigati slot wengi, heeh. Pakaryane ing mburi, Pakaryan durung dek rampung. Yo, heeh. Iya kaya mangkono heeh. Yo. Monggo Ndara. Eh.